audio sesijeman Mas Adi Mas Adek dulur lanang sing ngake digawe tayupan wasik show oi luwe becik tresnanono timbang perpisahan najan kang suledyo wasik tarik wangi samudana marang kula warga agar walan praputra liwat kincange alismu kuwasa anandang rasane atimu najan wis blingsir yoswaku aku isih mampu ngladeni sulamu wasik audio aja monggo kowe bocah sone penak sing duwe blater Majap Radio bocah kuno ketuga nrimpo jiwa aku kok kurung Mas Adi sing duwe kali menur lagi tayupan boh ngarep injo urip ana kutha gedhe kowe tak dukokke masak isine kowe apa-apa wae najan sesideman tidak wujude wasik Mas Didi Sugeng Dalu Mbah Camet aja tangan sesijeman wasik uga laras sajos selor Indonesia Raya Merdeka so Mas Gareng Rajawali nomorku ganti luwe becik tresnanono timbang perpisahan najan kang suledyo tak rewangi samudana marang kula warga garwa lan putra yo Dek liwat kincange alismu wasik udah laras Majap Radio cek mongko kowe bocah gunung najan bocah gunung kedua atrimo jiwa raga kok kurung kehormatan mabruk rukun ngantopijo wasik urip ana gudang udah laras AJM Audio terima kasih Mas Japra, terima kasih. Terima kasih Mas Japra Audio. Yeah, thank you.